Balik maneh ambek bakul mie nang Mojokerto. Aku dino iki bakalan ngajak awakmu ndelok preparean ya kan, preparean bakul mie. Iki teko nyuntek minyak, mau motong godhong brambang, warung ngono. Tak pameri lombokku sing mening, terus nimbang mie iki as always ya bendino. Mie iku bendino stok baru. Terus iki bawang putih, minyak bawangku entek rek, mangkane aku saiki lagi gawe bawang putih ya iki yo kan, kulit digoreng sik sampai garing, minyak metu kan, baru lepokno bawang putih nih, goreng ayam kayak taburan mie. Aku gak atek tahu belas yo, terus lombok. Wes ngene tok iki wes preparane dino iki. Bonus anakku, bye bye.